Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun fi main dalam perkara ya si tukang wajib bihi kelawan ma apa siyamu poso ya si wajib apa somu Ramadan poso Ramadan di ahadi umurin kelawan salah di sini kira-kira perkara khomsah dan kang ono limo ahaduhum utawi salah di sini khomsah iku kikamali sabana kelawan sampurnane wulan saban salah dina kelawan telung puluh abana yauman dinane ayi minar ru'yati tegesi saking lingali hilal di sabana ing dalam saban masalan kelawan upamane kola jauh sopa Aisyatu radiyallahu anha karena ono sopa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku yatahafadu ngerkso ngerkso sopa Kanjeng Nabi di Saban yang dalam bulan Saban ma ing perkara la yatahafadu kang orang ngerkso sopa Kanjeng Nabi di wairihi ing dalam liyane Saban wahaza utawi kila hadis iku dari lo dali ala anna ikmala Saban ingatase teman suhu deh nyampurna ade Saban salah sina kelawan telung puluh apana yauman dina deh iku minar ru'yati saking dingali hilal la minal hisabi ora saking hitungan wasa dihau taika pengkindune khumsah iku biro iatil hilali kelawan tingali hilal ay hilali Ramadan tegesi hilali Ramadan di hakiman ing dalam hake wong roh agang tingali sopoman hu ing hilal waika senajan tono sopoman iku fasikon wong fasik wala butalatan kena orang mitru yatihi saking ningali hilal laylan ing dalam waktu wengi wala asarulan orang nolabut iku maujud liru yatihi kedue ningali hilal naharun ing dalam rait walikaulihi kerana dawi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam rupane sumuh poso sirokabih liru yatihi kerana ningali hilal waaf sirulan mokelo siro kabeh liru yatihi krono ningali hilal krono ningali hilal fa'in guma mongkolamun jen tutupi mendung mongkolamun jen tutupi mendung sofa alaikum ingatasi siro kabeh fa'at milu mongko nyampurna no siro kabeh idada sya'bana ing wilangane sya'ban salah sina ing telung puluh apane yauman dinane Ailiasum tegese becik poso sapa kulon saben-saben siji mingkung saking sira kabeh waliyufir lan becik mokel sapa kulon saben-saben siji mingkung saking sira kabeh
Kauluhu utawi dewi kanjeng Nabi rupane liru'yatihi iku fihi iku ing dalem kauluhu istihdamun utawi badek istihdam Riana domiro krono teman suhune domir fil awal yang dalam perkorokan awal iku a'idun kang bali ala hilali Ramadona ing atase hilali Ramadon wasani utai kang kaping pindo iku ala hilali Syawal ing atase hilali Syawal kolan dawhakehu ing Riana domiro fil awali ilah sopa almadabihiyo Kauluhu utawi dawe kanjeng Nabi walamu utawi lampihi ing dalam kauluhu iku bimakna baca kelawan maknane baca ai baca ru'yatihi tegese ing dalam sakwise ningali hilal kama kaya jene walampihi bimakna baca kolan dawuhakehu ing masoko Ibnu Hisyamin fil Mughni ing dalam kitab Al-Mughni Kauluhu utawi dawi kanjeng Nabi rupane wa afiru ikut ilham zati kelawan mekot hamzah iku ay udhulu tegese mandingo siro kabeh di waktu il fitri ing dalam waktu ne mokel wal hamzatu mongkau tay hamzah iku lisayru roti tuduh maring makno jadi tuduh maring makno jadi sama kaya jene fal hamzah lisayru roh Fil Misbahi ing dalam kitab Al Misbah. Kauluhu utawi dari kanjeng Nabi rupane fa'in gumah bidomil goy di kelawat domai goy iku ai istatar tegesi katutupan opo hilal bil gomami kelawan mendung Wadomiru utai domir iku a'idun kang bali ala hilali Ramadona ingatasi hilali Ramadon Wabitluhulan iku madani kauluhu Iza gumma hilalu syawalin utawi dawo iza gumma hilalu syawalin Ing dalem nalikane jen tutupi mendung Opo hilalu syawalin hilali syawal Payukam malu mongkoden sampurna ake opo Ramadan Ramadan Salasina kelawan telung puluh Kolandau hake hu'ing Wa misluhu iza gumma hilalu syawalin Sopo asuwai biya Wal amaratu utawi tondo adalah tukang nuduhake ala dukhuli Ramadan ing atase manjinge Ramadan. Pit. Wal amaratu lan tondo adalah tukang nuduhake ala dukhuli Ramadan ing atase manjinge Ramadan. Sa'i qadil qonadili kaya dene ngurupake pira-pira lampu lentera. Kaya jini nguruk lagi piro-piro lampu lentero almu ala kotikang dan gantung bilmana yiri ing dalem piro-piro pinggiri jalan ing dalem piro-piro pinggiri jalan wadur bilmada fiilan nabuh mukul piro-piro terbang Wana wizali kalan sepadane mengkono-mengkono iko dilkona dililah Mima saking berkoro jarot kang lumaku bihi kelawan ma'opal adatu pengadatan fi hukmi ru'yati ing dalem hukume ningali hilal Wasali suha utai kapeng telune khomsah iku bisubuh dihi kelawan tetepi hilal Ayo ru'yatil hilali tegesi ningali hilal Fi hakiman ing dalem haki wong Lam yarokang orang ningali sopong manhu ing hilal diadli syahadat din kelawan adile pasekset Ai wahidin tegesi wong siji Waikana senajan ta'ono sopa arroi wong kang ningali ku hadidal basori wong kang awas peningali
wong kang awas peningali landep peningali sami nakolan lukil hu ing wa ingkana ro'i hati dal basar sopa aswai biyu anisibro malisi wala bujalan tan kena ora bin hukmil hakimi saking hukume hakim bihi kelawan subutihi wala yakti mongko ora cukup apa mujarradu syahadatil adli melikine pasaksene wong kang adil wa kharajalan kecoba bil adli kelawan dawa al adli sopal fasik wong fasik wa kharajalan kecoba bi adli syahadati kelawan dawa adli syahadah apa adlur riwayati adil riwayat Sa'ab din kaya dine kawula wa imro'atin lan wong wadon wa taksilan cukup opal adalatu adil ad-dohiro tukang pertelo wa huwa utawi adalah dohiro iku al-muradu perkara kang den karepake bil masturi mastur ya Allahun taman anwar la Allahu bil masturah kurang tak bil masturah wa huwa al murad bil masturati kelawan sifat kang den tutupi wa iza sunnah lan ing dalem nalikane poso sapa kita biru yati adlin kelawan ningaline wong kang adil salasina ing dalam 30 apane yauman dinane aftor namangka mokel saka kita wa ilam naros rajan to durung ningali saka kita al hilal ing hilal walam yakun lan ora tinemu apa ghaibun mendung wala yaridu lan ora tumeka muskil apa luzumul iftari tetep pe mokel diwahidin kelawan wong siji lisu budi zalika krono tetep pe mengkono-mengkono iftar krono tetep pe mengkono-mengkono iftar dimnan ing dalem simpenane ini saya ukrono utawi suwici-wici iku yas butuh tetep apa sih dimnan ing dalem simpenane ima kelawan perkoro layas butuh kang ora tetep apa sih bihi kelawan mah aslan ing dalem asale wa'lam lan warwasiro anahu ing teman sedune kelakuan iku yas kutu tetep apa Ramadan Ramadan bisyahadatil adli kelawan pasak sene wong kang adil wa indala senajan tanutu haki opal hisabu itungan alkot iyu kang bongso mesti ala ajami inkani ru'yati ingatasi ora ono mungkini ningaline hilal ora ono mungkini ningaline hilal kama kaya jini iyas butuh Ramadan bisyahadatil adli ilah nakola nukil hu'ing masofa ibnu qasimin ada romli bahwa utawi mana kolahu ibnu Qasim iku al mu'tamad du kol mu'tamad hilafan halin walayani lima mari kaul nakola kang nukil hu ing masuk al kol yubi bainahu mongko teman setuhune mana kolahu al kol yubi iku do'i pun kang apes wal yufat mongko becik jen rekso opoma kola dawu hake zalika ing mengkono-mengkono wa'lam anahu yasbutu Ramadan bi syahadati ala adli ilah kullahu yaskabiane zalik sopa al-mada biliyo
Kala dawa soko Al-Marghadi wa dalilul iktifai utawi dalile ngalap cukup di subutihi ing dalam katepe hilal bil adli kelawan wong adil al-wahidi kang siji ikumma perkoro soha kang sah opoma an Ibni Umar radhiyallahu anhu. Rupane akhbar tu aweh warta soko ingsun Rasulullah ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam Adi yang teman suhuna ingsun ikuro aitu ningali soko ingsun al hilala ing hilal. Paso manuli poso soko Kanjeng Nabi wa amarolang perintah soko Kanjeng Nabi anasa yang menungso disiamihi kelawan mosoni hilal intahawus tutup opo kola al margodi. Kauluhu utawi dawi Ibnu Umar rupane akhbar tu Rasulullah iku aidi lafzi syahadati tegesi kelawan lafad pasaksen wayak bila cukup di syahadati yang dalam pasaksen opo asyadu andi ro'aitul hilal asyadu neksari sopo insun andi ek teman suna insun iku ro'aitu ningali sopo insun al hilala ik hilal wa ilam yakul senajan to orang ucap sopong man wa inna godan min Ramadan ing lafad wa inna godan min Ramadan la teman suhune dina seso iku min Ramadan saking wulan Ramadan wal makna utai maknane disubutihi ing dalam tetepi hilal ilwahidi kelawan wong siji ikwal ihtiyatu ngati-ngati lisaubi maring poso wabitululan iku madani subutihi ilwahid sairul ibadah diutawi sekarini biro-biro ibadah kal wukufi kaya dene wukuf jenis bati kelawat jen bangsa aki lihilali zilhijjati maring hilali wulatul hijjah wahya utawi syahadah utawi syahadah iku syahadah tu hisbatin pasaksen krono Gusti Allah pasaksen krono Gusti Allah dikasril ha'i kelawan kasroi ha' ailah marjiwun tegese ora iku kang jen arp-arp biha kelawan syahadah opo sawa bujun ya piwales dunyo fala tahtaju mongko ora buta apa syahadah ila sabki dakwa maring bingine pengakuan bingine pengakuan kala dawu sopa al-madhabi walau rojalan lamun to jabel sopa man an syahadatihi saking pasak seneman baca suru ihim ing dalam sakwisi tumandangin nas disaubi ing dalam poso au baca hukmil hakimi utawa ing dalam sakwisi hukume hakim walau kobla suru ihim senajan to ing dalam sak durunge tumandangin nas lazima mongko wajib hum ing nas opo asomu poso wayuk firu nalan mokel sopo nas diit mamil idati kelawan nyampurna ake wilangan wailam yaro senajan to ora ningali sopo nas hilala syawalin ing hilale wulan syawal warobiyoha wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.